ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalan buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka. Katan ngawruh kang tekane tanpa sangka sapantuk wahyuning Allah kya tumilah mangolah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas rorone ngatunggil paman Kumbakarna paman monggo paman kula aturi wungu anggen paduka nindra paman kawuningana bilih ing ripalenggahan sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng wonten bumi negari Ngalengka Prabu Rama Wijaya sakwadya balane sampun ngluruk peperangan malah sampun kathah kurban-kurban ingkang samya dados kurbaning rananggana paman monggo kula aturi wungu saking nindra paman Kumbakarna paduka paman dipun timbali kalian Kanjeng Rama Prabu Dasamuka paman Kumbakarna kula aturi wungu saking sare paman
semangka anggro sumbar lindu bumi kunjing kumaludo guntur kathuk umop kang coloni dilumembak penyu kumambang iki jane turu apa modar tak gugah tek ora gelem tangi paman Kumbakarna tangi paman apa Indrajit kudu nggunakake cara kekerasan kareben sampeyan tangi paman Paman, tangi paman. Paman Kumbakarna. Wungu paman. Paman. Iki jane turu apa-apa. Hah? Paman, tangi paman. Sampun, sampun. Mangke riyin Raden sabar langkung rumiyin aja kesusu mengko mundhak kesluru niki enten napa ndara Raden Indrajit kok keng paman Kumbakarna panjenengan antemi panjenengan pala gantang saking gegaman diantemi godo diantemi tombak keng paman Kumbakarna niku janjane salah napa kliru napa Tokok kados pundi Belung kula wonten dawuh kawruh ana iki mau aku diutus Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nggugah anggone paman Kumbakarna Tapanendra utawa Tapasari tak gugah nganggo cara alus ora tangi satemah entek sing dadi kesabaraning Indrajit meksa aku nganggo cara kekerasan tak polo ganteng nganggo saking pusaka gada tombak ning trinemune jebul padha wae paman Kumbakarna tetep ora tangi anggone sari lah dalah ngaten lho sinuwun piye Tokok panjenengan niku kudu eling kang paman Kumbakarna niku ra ing tata lair meniku ketoke turu nanging sejatine niku nindakake semedi tapa brata dadi yen disawang nganggo mripat walaka ketoke turu ning batine niku nyantel kalian Gusti sing gawe urip mangkono kok nggih Kang Togok piye lung kok ya ana uwong ya tek turune anglere kaya ngono kuwi. Ayo. Saking anglere diantemi nganggo gaman apa wae kok tetep ndak tangi ya, Kang. Heeh. Kok beda karo aku? Bedane apa? Bedane angler kaya ngapa turuku ki ning kopine wis metu ki mesti tangi ya, Kang. Kopi mana kopi? Celometan ora.
Aku mau sore wis tirakat kok, Kang. Tirakat apa? Tirakat mutih. Mangan ya wis sego tok. Ayo. Kowe tak tunyu lambemu tenan lho. Mangsane apa? Niku dadi toko mripat Palaka ketoke turu ning sejatine Tapa Nindra sejatine Semedi. Lair musuhe lair, batin musuhe nggih batin. Nganggo cara ngilmu batin mesti panjenengan mudeng sing kula karepne. Tan samarep pamoring suksma Jinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyut pindha petating supena ong sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga nenggih risang Raden Indrajit ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara sajuga ingkang sinidikara kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine risang Indrajit ya sang Megananda meminta mring Gustine ing pengangkah murih kang pamanira Raden Kumbakarna saged wungu saking Nendra katarima pamintane ketitik ana daya angin ingkang mijil saking ragane sang Indrajit semripit aning ragane sang Kumbakarna Gyagregah sang Kumbakarna wungu anggenya tapa brata sapa gugam nggonku turu ponakanku Indrajit Rama
iki tak sawang kaya ponakanku si Indrajit. Ya kene kowe nggugah nggonku turu, Jit. Sewu lepat diagung pangaksaminipun Kanjeng Paman. Kula wantun gigah anggenipun Kanjeng Paman Sare sedaya kala wau boten saking niat kula. Nanging kula menika diutus kalian Kanjeng Rama Dewaji. Kowe dikongkon bapakmu inggih lakar kasinggihan. Lan mugi dados kawuningan Paman. Sak mangke dateng negari Ngalengka sampun dumados perang gegempuran. Prabu Rama Wijaya sampun ngirit Wadyabala Wanara utawi Wadyabala Kethek nglurug perang wonten ing negari Ngalengka punika Paman. Lah dalah upama mbiyen bapakmu manut karo omonganku tak kira kedadiane ora nganti kaya mangkene. Lah banjur aku dikongkon apa, Jit? Indrajit? Paduka Paman dikengken sowan ngabiyantara wonten ing negari Ngalengka sareng sak lampah kula. Yen watake bapakmu isih kaya dhisik, aku moh mara ana negara Ngalengka. Nyatane bapakmu babar blas orang gubris apa sing dadi kandhaku lan kandhane Si Gunawan Wibisana rikala semana. Mboten Paman. Kanjeng Rama Dewaji paring dawuh menawi Paman Kumbakarna kersa sowan wonten praja Ngalengka, Kanjeng Rama Dewaji badhe manut miturut menapa kemawon ingkang dados dawuh pangandika paduka Paman Kumbakarna. Kuwi tenan. Nuwun inggih Paman. Syukur yen wis pancen kaya mangkono. Mergo aku wis sumpah Kumbakarna wis janji yen watake bapakmu isih padha kaya biyen, aku wegah mara aning negara Ngalengka. Luwih becik tak turu sak mudarku. Saestu mboten Paman? Ya, yen pancen kaya mangkono. Ayo bebarengan lumaku tumuju aning negara Ngalengka. Aku isih duwe pamrih becik tumrap negara Ngalengka. Kelingan negara Ngalengka jaman biyen nalika isih dipimpin dening para leluhur Ngalengka, isih dipimpin karo Eyang Prabu Sumali. Ngalengka kene kahanane ayem tentrem murah sandang kelawan pangan. Nanging nalikane Koko Prabu Dasamuka sing nyekel pimpinan ana negara Ngalengka kene, kahanan negara Ngalengka kene hawane dadi panas. Durung utang-utang negara Ngalengka sing padha gunung numpuk sak gunung, kawulane padha bingung kang sarta linglung. Mula aja kesuwen Indrajit inggal lon-lonan lumaku ana praja Ngalengka sesaringan kalian Sintrang ingkang samirana. Mugi-mugi praja Ngalengka ingkang antuk pewadang Paman. Sintrang samirana kendereng ware kami kampuru ing barat inungan ing wanon tumapa ing lelakan. Sintrang samirana kendereng ware kami kampuru ing barat Prabu
dasa muka ya Sang Rahwana Raja. Raja Diraja aning negara Ngalengka. Kumbakarna kowe wis tangi apa durung Kumbakarna? Tuh. mangkya darajating raja lungguh Kumbakarna lungguh
ngawur yan wus sunyara rirorah pangreh ing ukara sak sedyane tanpa dadya sak cipta topan kang raton rantas mreh luhur asor pinanggil bebendu kung nakani kung asing kanestanira wong agung nisgungira sudireng patrap dreh lalis kang cilik tantole cilik ira wong alim pu lasahan
son minom mae paumpaan kaji hang banting sorban ketupute mamtrung wadon nira prabaweng salukara mi kabeh samya amang ngoro tingalira manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku dhewe. Wih, ladalah. Bareng pun Kakang weruh praptane Yayi panglebur gongso si Kumbakarna ngabyantara marang ngarepe pun Kakang. Bungah rasane ngati prasasat kejugrukan wukir sari keblabaran samudra madu. Kumbakarna tak etung meh genep setahun nggonku ora ketemu karo jeneng sira Yayi. Ora sak pejagong kaya dina sak mengko amarga anggonmu nglakoni tapa nindra tapa turu ana sukuning Gunung Gohkarna. Kumbakarna padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana ngabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana-raja Nirbaya Nirsangsaya tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang panjenenganmu Kakang. Yo banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong birawa jroning nala ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Kumbakarna. Yo Kakang. Ndak tampa tangan loro, ndak petek ana ing dada rumeketing Wardaya piwahana rah daging kayuwanan. Diprayogakne anggonmu lungguh Kumbakarna. Yo Kakang. Ora kurang prayoga anggonku lungguh. Kejaba saka iku Kakang, rehne sak mengku aku wis ngabyantara madhep ana ngarepe Kakang Dasamuka lumantar timbalane ponakanku si Indrajit. Mara gage kowe saiki matura, kowe ngendika wigatine apa? Kendhih kumrungsunging galih kesuk panataling kalbu daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa ta wigatine Kumbakarna tinimbalan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali tinemu keri krana pun Kakang tanggap ing swasana. Tanggap marang Yayi Kumbakarna. Nggonmu turu ki kesuwen. Mongko Kakang wis niteni wong kuwi nek turune kesuwen terus tangi hawane siji kudu ngelak loro luwe. Kuwi dayane wong yen turu kesuwen. Lah mengko yen wis mangan kang sarta ngombe
bakal pulih otot bebayunira. Mula Kumbakarna kowe matura, kowe kandha marang pun Kakang. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa bakal tak turuti, kowe njaluk apa bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara sing regane larang, mengko tak sembadani. Mara Gage, kowe apa? Kowe matura marang pun Kakang. Kowe pengin mangan apa? Kowe pengin mangan daging apa? Iwak kebu, iwak sapi, iwak wedhus, iwak pitik, yen perlu kowe pengin iwak kirik tak belehne, ngono. Hah? Mara Gage. Mara Gage kowe kandha marang pun Kakang bakal tak sembadani. Kakang, piye? Yen ku srawung karo Kakang Dasamuka ki ora mung sedina rong dina. Lho, tegese piye? Yen ku srawung karo panjenengan ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol, wiwit jabang nganti tekan trapang. Aku iki wis apal watak wantu solah selagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti apa sing dadi karepe wong liya iki mesti mawa pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja, kowe mesti duwe karep kang sinandi sing ora dingerteni kejaba mung kowe. Mula aku jaga-jaga moh kepuk tangan budi karo kowe, aku moh nampa wujute panganan lan omben-omben saka kowe. Yen durung genah perkarane apa, yen durung cetha apa wigatine, aku ditimbali mrene. Lho, kepuk tangan budi piye Kumbakarna? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben senenganku. Gek kowe duwe karep sing ora cocok karo batinku. Kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula kang saka kuwe Kakang, kanggo jaga-jaga aku moh nampa saka pawewehmu. Edan. Tek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ngilmu titen ngono. Watakmu ki aku ki wis ngerti. Saben arep menehi apa-apa ki mesti duwe pamrih ngono. Mula enggal kandha, duwe sedya apa, duwe niat sing kepiye dene Kakang Dasamuka nimbali aku. Slendra sing dadi rasaku Kakang. Kumbakarna arsa ngangklungake jangga, nilingake karna nyadong rumentahe sabda Kakang Dasamuka. Yo, rada majuwa lungguhmu Kumbakarna. Bremara reh mangusmanya ngambrang. Kadi karonaning kaswasih ring marga memalatgung. Prisanggonta wastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Bumya samara wayahanto. Kumbakarna, piye Kakang? Yo. Yen to pancene kowe ngesuk kepengin weruh wigatine kowe tak timbali, aku mung ngarep takon karo kowe Kumbakarna. Takon babakan apa? Kowe karo sing gawe urip ing bumi Ngalengka dikudratake dadi apa Kumbakarna? Wangsulana. Aku dikudratake karo sing gawe jagat dadi satriya Kakang. Dadi satriya? Iya. Yen to pancene kowe ngucap dadi satriya, jal aku arep takon karo kowe. Satriya mono duweni kewajiban cacahe ana pira? Coba aku jlentrehno Kumbakarna. Kakang, piye?
Kewajibane satriya mono ana 5. Ana 5? Ya. Ana 5 ki apa wae Kumbakarna? Ingkang angka 1 kewajibane satriya ya kuwi 1 memayu rahayuning bumi kelairan. Angka 2 ngayomi para pendhita kiai alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Angka 3 tresna ing bangsa welas asih mring kawula dasih. Banjur kewajibane satriya angka 4. Angka 4 ya kuwi tuhu ing janji, nuhoni janji kang kawedhar, lati lan pakarti kudu nyawiji. Sing pungkasan angka 5 kewajibane satriya tunduk ing bebener adhedhasar weda suci lan undang-undange negara. Saiki aku arep takon, piye? Apa kira-kira 5 perkara mau wis mbok tindake kanthi bener becik Kumbakarna? Kakang, piye? Kabeh mau wis tak tindake. Tak kira 5 perkara kuwi mau wis tak tindake kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi Kumbakarna. Jare satriya mono ora entuk goroh, jare satriya mono ora entuk ngapusi. Lho. Aku ngapusi nggon ngendi Kakang? Jajal. Saiki aku takon maneh, darmaning satriya, kewajibaning satriya ingkang angka 1 mau unine piye? Balenono. Darmaning satriya angka 1 ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan. Rumeksa rahayuning bumi kelairan ki maknane kepiye? Rumeksa rahayuning bumi kelairan ki pengaplikasiane piye? Jal tak takon. Kakang, piye? Rumeksa rahayuning bumi kelairan iki tegese upamane negarane ditekani musuh, satriya mau kudu tancut tumandang mbelani negarane, mbelani bumi wutah darahe. Sumpahe satriya kanggo mbelani negara ora mung bondo ning nyawa diudhokke kanggo srana mbelani negarane sing ditekani musuh. Apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ngerti yen sak mengko negara Ngalengka lagi ditekani musuh? Aku wis ngerti. Saka sapa? Saka ponakanku Indrajit. Yen sak mengko Prabu Rama Wijaya sak wadyabalane kethek wis teka aning praja Ngalengka, kepara wis dadi peperangan kang gedhe. Yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku dienggo jag-jagan karo musuh. Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene, jare kowe duweni dharma rumeksa rahayuning bumi kelairan. Yen to nyatane mangkono, kenang apa ora kok tindake? Ngerti negaramu ditekani musuh, kowe ora gelem tumandang, kowe ora gelem jumangkah kang sarta ora gelem kumrembiyah. Kowe malah turu aning sukuning Gunung Gokarna. Jajal Wangsulana, kowe iki jane satriya apa dudu Kumbakarna? Wah, kalah. Wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagari Ngalengka. Sang Kumbakarna namane Turiku warna diyu suprandining gayuh utami. Wiwit duk perang Ngalengka genya darep atur mring Kang Raka murih Praharja. Ayo enggal Wangsulana jal jawaben Kumbakarna.
Yen pancen satriya duwe kewajiban rumeksa rahayu ning bumi kelahiran, mbelani negara nganti tetesi getih kang pungkasan, ya gene, ya gene. Ya gene negaramu ditekani musuh, kowe malah turu rewa-rewa ora ngerti, etok-etok ora ngerti, ora gelem jumangkah, ora gelem kumrembyah. Setan kowe. Kakang, piye? Kowe iki bener nanging kurang bener. Kamsutmu piye kamsutmu? Pancen bener satriya duwe kewajiban belani negarane nganti tetesi getih kang pungkasan. Upamane negarane ditekani musuh. Lah iya nanging kenang apa? Kusik to cangkemmu meneng sik. Aku ki tak matur dhisik aja mbok pedhot lehku rembukan yen durung rampung kang dadi aturku. Pancen bener satriya ki duwe kewajiban, duwe jejibahan bela negara. Ning disawang lan ditonton perkarane. Negarane mau bener apa luput. Yen to negarane mapan nggone bebener, satriya kudu tumandang nganti tetesi getih kang pungkasan. Ning nek negarane iki sing kleru, satriya mau malah aja nganti tumandang. Mergo satriya kuwi kudu bisa milah lan milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Kamangka aku ngerti dhewe, Kakang. Kamangka aku ngerti dhewe yen to sumbering keluputan, sumbere kesalahan ki mapan ana negara Ngalengka. Mula nganti Rama Wijaya ngebak peperangan merga saka pakartine Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka. Sing wis wani mbedang rebut bojone liyan, wani ngrusak pagrayu, nyolong Rekyan Sinta garwane Sri Rama Wijaya. Yen to aku nganti mbelani Ngalengka, tegese aku satriya sing ora duweni kiblat, ora bisa mbedakake ngendi bener lan ngendi luput. Mulane aku wegah tumandang ki ana dasare, aku wegah tumandang ki ana wewatone. Dasare kowe sing kleru, Ngalengka sing luput. Wis saiki rampung lehku matur, mara gage saiki lambemu genti munia, Kang. Ayo, sik to tak mikir sik. Pelentas pelentus. Yo Kumbakarna, piye? Ada peribahasa mengatakan, piye? Manungsa ki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Ora golong piye? Yen kanggomu ngrebut bojone liyan iki dosa, mbedang bojone wong liya iki salah, monggo-monggo wae. Nanging yen kanggone Dasamuka, kanggone Rahwana Raja tiba kosok balen. Kosok balen piye? Gagahe wong lanang kuwi yen wis iso ngrebut bojone wong liya. Saya gagah yen ngrebut bojone teke kancane. Hah? Sapa wi? Sawangen. Upama Sinta milih Rama Wijaya karo Dasamuka, apa ya kudune melu, kudune milih Dasamuka timbang Rama Wijaya. Sugih-sugih aku, ganteng-ganteng aku, kondang-kondang aku. Ning kabeh iki wis duwe pilihan dhewe-dhewe. Kabeh siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat derajat, lima donya ki Gusti sing ngatur. Kowe ora menang ngatur uripe menungsa. Rama Wijaya ki apa? Ngrabi Sinta malah dijak kelambrangan turut ngalas ora iso muktekke wong wedok. Nek Dasamuka nak genah. Dasamuka ki duwe prinsip. Prinsipe Dasamuka ya apa? Kurangi ngegumbal, perbanyak modal. Seindah-indahnya bunga mawar, tetap indah jumlahnya mahar. Lah iki lho. Ayo. Saiki bandingno, Wis mlinger kiblatmu, Kang. Ya, cekak cukupe. Aku mbok tekakne kene iki wis ora ana gunane. Aku wis mbok takoni, aku wis semaur.
Aku tak balik turuwaning Gunung Goh Karno. Nyatane jari kowe gelem ngrubah sifatmu, gelem ngrubah watakmu. Ning babar belas ora ana owah-owahan. Bener jarine para sarjana ingkang sujaning budi. Yen watuk ki kena ditambani, ning yen watak ki nganti mudar ora iso diowahi. Mula timbang aku nyawang kamurkanmu, timbang aku nyawang sifat angkara murkamu, aku njaluk pamit. Aku tak balik turu aning Gunung Goh Karno. Yen perlu aku bakal turu sak matiku, Kang. Aja balik dhisik Bang Karno. Aja balik dhisik. Lungguh sing kepenak. Langing driya mangu mangung gong kanduhan rimang lir lino tanpa kanen ing lir lino tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama. Umba Karna. Piye Kakang? Nalarmu iki ning endi? Iki sing tak bahas, sing tak rembug dudu perkara aku nyolong Sinta, dudu kuwi. Nanging lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sawangen kae. Munyuk-munyuke Rama Wijaya dina iki ora ngemungake ngrusak Ngalengka. Nanging prajurite Prabu Rama dina iki wis wani ngobong astana Mangliyawa. Kuburane leluhur-leluhur negara Ngalengka wis diobong. Kuburane mbahmu diobrak-abrik karo bedes-bedese Rama Wijaya. Apa kaya ngono kuwi kowe arep meneng? Apa kaya ngono kuwi kowe arep begegek ora tumandang Kumba Karna? Oh, waduh. Wah. Pikiranku Kumba Karna. Waduh. Waduh. Ayo, pikiran saiki. Ketek-ketek wis ngobrak-abrik. Kuburane mbah-mbahmu negara Ngalengka, leluhur-leluhur negara Ngalengka. Walah Gusti Dek kebangetan temen Prabu Rama Wijaya sak wadya balane. Leluhur-leluhur Ngalengka sing wis seda ora duwe salah apa-apa melu dadi jak-jakane munyuke Rama Wijaya. Wani ngrusak astana Mangliyawa. Wani ngrusak, wani ngobong kuburane leluhur Ngalengka. Padha karo nantang Kumba Karna. Aku ora lila. Aku ora trima pesareane leluhur-leluhur kok obrak-abrik, pesareane leluhur-leluhur kok obong. Para wanara, ora minggat saka bumi Ngalengka, tak glundhungi ilang nyawamu kowe. Ya. Kumba Karna dadi senopati. Kumba Karna dadi senopati. Kumba Karna dadi senopati. Hei. Hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei.
Maju lungguhmu, Cit. Nggih. Karitane satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine Cit kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji piye berhasil to rencanane salaman sik pamanmu Kumbakarna wis berhasil kelakon dadi senopati negara Ngalengka dina iki maju ning pabaratan. Pamanmu Kumbakarna madeg dadi senopati kamangka jagat wis nyekseni. Pamanmu Kumbakarna duweni kasekten kang linuwih sekti mandraguna pilih tanding jroning jurit. Tinatah mendat Cinara menter pinaku bendal binedil njundil. Aku percaya prajurite Prabu Rama Wijaya mesti bakal akeh sing mati musuh tanding lawan pamanmu Kumbakarna. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Kowe aja negakne pamanmu Kumbakarna. Ngono. Sing dadi lakune Jampangana. Kirapna wadyabala kang padha seba. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahing getih. Lajeng bidal wekdal menapa Rama Dewaji lumarisa kang dadi lakumu. Budal dina iki negara Ngalengka dibudalke dintekne wadyabalane Prabu Rama Wijaya. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama. Yo.